Juru karya Pitaya Panglimbang 5 menit dina Selasa Kliwon tanggal 7 Juli taun 2026 kapetik saka Injil Matius bab 9 ayat 32 tekan ayat 38. Rikala mene retret para frater calon kaul kekal sawetara wektu kepungkur ndak wanti-wanti supaya kaul kang padha para frater janjekake ora kandhek ing janji kaya kang Hetikus endang nyanyekake jroning lagu dingin mataun-taun kepungkur. Ndak babar ndak beber prastawa-prastawa kang dumadi marang para religius uga para rohaniwan kang ngorek-orek raine pasaman suci, tarekat lan brayat marga pakartine kang ngisin-isini. Aku kepengin para frater mau mikir kanthi wening lan temenanan supaya ora padha dolanan kaul kang akibate amung gawe wirang. Nek iya, kandha iya, nek ora, kandha ora. Dadi, wektu retret mujudake wektu kanggo nintingi lan nanting kasaguhan dadi juru karya pitaya. Manut panemuku minangka juru karya dalam Gusti kudu kaminimalisir kasekengan lan kawinatesan saengga pakaryan kang kaemban bisa tumonjo lan tumanjem. Gusti ngersakake para juru panen kang mumpuni lan perantasi. Panjenengane ora ngersakake akeh ngedhabiahi para juru karya, nanging ngersakake juru karya kang kompeten. Kompetensi iki ora dumadi sakal, nanging sithik mbaka sithik kepara terus kaperjuangake. Ana sawetara prasyarat kang ndadekake frater ora lolos lan lulus pendidikan, antara liya spiritualitas tarekat, tuntutan trikaul lan motivasi urip membiara. Gegayutan karo spiritualitas tarekat, Ordo Karmel netapake sapa kang kepingin nyawiji ana tarekat Karmel kudu gelem gegulang lan ngayati urip paseduluran, leladi lan donga. Gegayutan karo tuntutan trikaul, sapa kang kepingin hidup membiara kudu gelem gegulang lan ngayati urip miskin, taat lan murni. Ora sithik para religius lan rohaniwan lali lan kena godha sakwise ngucapake kaul kekal. Mula kang dumadi ya pakarti ngisini-sini kuwi. Dene gegayutan karo motivasi hidup membiara, sapa kang kepengin hidup membiara kudu gegulang lan ngayati leladi Gusti kanthi tulus. Sawetara pratandha menawa sawijining nom-noman kaanggep ora cocok hidup membiara sarta ayatan imam antara liya kayata sifat clemer, nggugu karepe dhewe, egois lan sak piturute. Ana uga nom-noman kang marga ora bisa ngendhaleni diri, seneng gegeran lan gelut saengga dadi sandungan jroning paseduluran. Siji meneh kang uga prayoga kawigatekake yaiku bab intelektualitas lan seksualitas. Marga para pastor, rama utawa imam mono sawijining figur pemimpin utawa panggedhi pasamuan kang kudu bisa mangkreh utawa ngengon umate, mula kudu darbe intelektualitas cukup lan bisa ngolah daya seksualitase. Nek ora, mengko ora dadi imam kang plonga-plonga lan tukmis, amung nambahi sanggane umat, kepara malah gampang disetir mrana mrini. Para tresna pelem kinasih sinambi ndedonga bab cumawise para imam juru karya dalam Gusti kang pitaya lan mumpuni. Monggo sami peduli marang pendidikan para imam. Pendidikan ora amung sacara intelektualitas wae, ananging uga sacara kapribaden, sosial, luwih-luwih sacara karohanen, saengga ing titi mangsane sumadya imam-imam kang pitaya mumpuni merantasi, nanging uga saguh ngrawuhake Gusti Yesus kang saben dina disrawungi jroning sakramen Ekaristi lan donga-donga liyane. Pendidikan kang jangkep kaya mengkene iki bisa kawiwiti saka jroning brayat. Prayoga kaeling Gusti tansah mbutuhake juru karya kang mumpuni, dudu juru karya kang ngisini-sini jalaran ngingu kapribaden kang ciri. Suwawi sami munjuk, kunjungan dalem Yang Rama Sang Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci.
Amin. Mugi nurna yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Konjeng asma dalem yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.